Wes, mulai wae mulai. Bubar. Mulai. Bro, kene kita saben bengi kaya ngene. Yes. Tukang ojek yang perapatan pating bengo. Wong iku pancen sepi temenan. Pas wong iku malam semua kliwat. Ora siji wae penumpang saka sore mau ana sing liwat. Pokok siji tukang ojek iku njur padha mulih. Ananging dirun tukang ojek anyaran milih nunggu bis keri dhewe sing bakal liwat. Amarga biasane bis keri dhewe iku ngedunake penumpang. Jam tangan dijinglengi ola-wali. Pranyata wis ngancik jam 12 kurang 15 menit. Sedilo meneh bise mesti lewat. Ngono angen-angene iki. Ananging kok yo lai tenan ngene. Wis kari dhewe liwat, ananging bablas ora mandeg. Ora nggunakake penumpang. Kanthi atiku jiwa dirun enggal-enggal nyetak tertunggangane terus dibandangake kanthi ketika karaben gelis tekan omah. Layune kendaraan ing tengah wengi sing sepi mamring, layune asring jentus jublangan. Sadawane dalan sing agate padhang anane lampu ning pinggir dalan. Wengi kuwi peteng dedet. Amarga listrik lagi ublangan mati. Santajan mangkono kendaraan terus dibandangake nerobos petenge wengi. Saka sorot lampu kendaraan dumadakan panyawangi dirun tumuju marang lakune kenyot tanpa kanca ruwang. Pepikire kebenaran bakal antuk cangkingan penumpang. Lumayan iso kanggo tuku bensin. Pelayune sepeda motor sing mau kemeplas banter direm dadak ing pernak pinggire kenya ayu sing nembe mlaku mau. Pawakane wadon kuwi jebul angel lencir bumi. Rambute dhuwure dawa sabangkean. Menganggo klambi ules abang, kulot abang landung nganti delamaan sikil ora katon. Ngecek, Mbak. Boten, Mas. Wangsulane wadon karo tetep isih mlaku. Sakniki pun dalu lho. Pun boten wonten tukang ojek. Kula niki nggih, ampun kula niki tukang ojek nggih. Ujare dirun rada nyereng calon penumpange. Wadon ayu ora gelem mangsuli. Dipilih meneng sinambi terus mlaku turut dalan petang. Lah, daleme pundi, Mbak? Pitakone dirun nganggo sembarang. Kula ringin kembar, Mas. Ringin kembar? Dirun tiga-tiga. Keprungu jenenge papan ringin kembar.
sing ngono lan tau disambangi kuwi desa Bringit. Desa ini kembar. Kok menawa desa ringin kembar kuwi pancen ana. Nanging Dirun durung tau sapa papan kono. Dheweke wis rumangsani yen saiki arang-arang sapa Japan Rangka. Sing disapa ya ajeng wae sakupunge wilayah papan musikane. Lah, desa ringin kembar niku nek saking mriki pinten kilo, Mbak? Kita boleh Dirun. Watawis 11 kilo, Mas. Tembunge wadon ayu mau kambi nyawat esem kang jiwa. Ngerti esem mencutake kinanten untune sing kingsun kuwi. Ndadekake atine Dirun gunjang-ganjing. Saumur-umur lagi wengi iki dheweke weruh bocah wadon sing ayune kok uleng-ulengan kaya mengkono. Lali yen wengi iki wayah malam jemuah kliwon. Lah sampeyan niku keng pundi? Apa kundure nganti tengah wengi ngaten? Kula niki wau niku nembe mawon dolan teng kontrakan. Wengi niki kula wangsul nuju griya kula ing Mbak. Anopo mboten ajeng, Mbak. Wengi-wengi ngaten kok mlampah piyambakan kok kanca. Pun biasa kok, Mas. Kula niki wangsul ijenan senajan tengah wengi ngaten. Hasil diajari niku nggih napa? Mboten sae lho, Pak. Wong wadon kok mlampahi jen tengah wingi ngaten. Mboten sae niku. Aku monggo kula boncengke. Ngojek gratis, gratis. Ngono kandhane Dirun. Nah, jenengan niku napa wonten nyetarken kula, Mas? Wah, abene ngono kok mboten wonten, Pak. Aku kula niki tukang ojek. Aku sabungi kula niku gawe anjing ngeterke penumpang ten papan pangingane. Tuh, karo ngono wanita mau cipit tangkeane. Mbak ini nggih aneh. Namun cengke penyok inyis suara lambat aku jelas wantun. Lah umpami, Mas. Niki namung umpami lho. Umpami boncengaken bangsane demit lelembut napa lintune ngoten nggih wantun. Tembung pinanting wadon mau karo ngipatake rambute sing dikureto. Dadak baduke Dirun sanalika jegal krungu tembung demit lan peri. Dheweke nembe eling yen wengi iki malam jemuah kliwon. Kanggo ngeyakinake Dirun nyoba nyetitekake wadon mau wiwit pucuk rambut nganti pucuk sikile. Panyawangi awet hutan yen wadon kuwi dudu bangsane lelembut. Rasa wedine enggal dibuang adoh. Das pundi, Mas? Wonten apa mboten? Oh, monggo, Mbak. Monggo kula teraken. Monggo. Ora suwe wadon Sulistyo gelis numpak ing jok mburi. Gandane parfum sing wangi krasa nyogro ira. Sabanjure
tangan wadon sing kuning mulus kuwi ngrangkul raket bangkeane Dirun. Kenal wis paling ngrangkul ngono swara batine Dirun. Suwe-suwe sirahe wadon mau ditempel lan busel ing gulune sing goncengake. Kula supe Mbah. Jenengane namine sinten? Pitakone Dirun karo isih nglakokake kendaraan nasak petenge wengi patisan. Kula Sriaton, Mas. Wangsule ngono, kambing ngaras gulune sing goncengake. Sadalan-dalan wanita mau guyu cekikian dibarengi jiwit pupune Dirun. Sing dijiwit ora kakutan, malah tiba beneran. Sepeda motor sing ditunggangi kadang kala dikliwatke jeglongan supaya wadon sing diboncengake kaget lan ngruket luwih kenceng. Wengi terus ngremet. Sepeda motor gelis dibandangake ngambah dalan patisan sing bengis iku sepi lan tintri. Mung swara gereng mesin sepeda motor sing mbirat swasana sepi lan sembripit ageme angin wengi. Wiwit ngambah dalan lemah alam patisan wong loro mau dadi meneng-menengan. Ora ana pirembugan maneh. Embuh krana kudu ngati-ati lan waspada. Apa krana padha ngenam pikiran sowan-sowan. Sing mesti saya suwe atine Dirun malih dibubel maneka rasa jireh. Wulune mengkorok. Amarga nyawang ngiwa nengen liwat soroti lampu kendaraan sing katon ya mung tanduran maneka warna. Wit-wit mau kok ora merangguli omah penduduk. Apa iki ganggangan ngono kaya swara batine Dirun. Ayen ganggangan waduh. Atine pipir neratap nalika kendaraan mlebu alas bebanjengan kebak wit-wit jati. Iki wewengkon ngendi? Dirun ora damang babar pisan. Sedelo tingak-tingu nyetitekake kahanan sing ora lumrah. Jajal nyawang arloji ing tangan kiwa sing isih ruket ngendhaleni setir sepeda motor. Wis jam piro? Nanging ora katon pandome. Keringet anyep ing sapandurat awake. Gek, mangke jurusan iki kletu ratusane, Mbak. Semonto ngono dheweke tansaya uleng rasa cirihe. Laras kok, Mas? Nggih mriki niki ratusan arah ringin kembar. Tembung wis kaping piro kendaraan as sing ditumpangi mobat mabit arep tiba. Tasih tebel ya, Mbak? Boten. Sekedap pelik. Niku griya kula ing ringin kembar. Sekedap malih pergi kok. Wangsulane wadon ayu karo nuding dalan menggo ing ngarep. Atine Dirun gembuleng bab takon. Ujare wis cedhak ringin kembar. Nanging wit mau kok durung rangguli papan perkampungan. Sing ngono ya mung wiwitan. Lah niku Mas niku wonten lampune niku ringin kembar. Swara wadon ayu mau ketemu cetrok. Dirun jomblah kaget. Kawit mau rumangsane ora ana listrik. Suasanane peteng dadak dadi padang jilang. Malah setengah blereni panyawa. Banjur mripat sing wis krasa sepet diucek-ucek nganggo tangan kiwa. Kaya ora percaya apa sing nembe dilakoni. Sawise kendaraan direm lan dipateni mesine,
Dheweke isih panggang lungguh ing sepeda motor sinambi celingak-celingu nyawang omah gedhe magrong-magrong kanthi pelataran sing jembar iku. Monggo lho Mas mlebet. Pangajake wadon ayu mau karo balang esem kang ngujiwan. Dirun kebak menjaga sepeda motor tulangane mapan ing sanjabane pager. Kendaraane dibekam mlebet mawon Mas. Sarampunge nglebokake kendaraan, Dirun banjur nata lungguhe ing ruang tamu sing duwe omah njur mlebu ruang tengah. Dadak ora suwe irunge Dirun mambu gondo wangi kang nyegrah. Gondo mau adate kanggo uga ramping mesilayon. Saking wangine Dirun krasa minta nanging disambudono karo pen ora ngaris naran. Karo isih lungguh kaya sekawit panyawangi gliter marang swasana lan kahanan ruang tamu. Ana jam cumandel tengklong. Jebul wis jam 1 punjul 21 menit. Ana gambar sing gumantung ing tembok. Nanging gambar-gambar jero figuran kuwi ndadekake wulu ketok mengkorok. Krana wujude gambare kok horor. Jejer-jejer ana gambar tengkorak, pocongan mayit, kuburan lan gambar-gambar liyane. Dirun bener-bener gumun. Prangguli kahanan medeni kok ngono. Dirun goreh hatine. Sapanduran awake anyep. Krana keringet sing gobyos. Ancase arep ninggal panggonan kono tanpa dingerteni sing di rumah. Nanging kesaru tekane wadon saka ruang tengah sinami nggawa suguhan kanggo tamune. Ning acarane wadon mau maneh-maneh kang balang esem kang ujiwan. Sing ditawani mantuk-mantuk. Sanajan wis ora disejo ora dipangan. Empuk jenis panganan apa. Dhewe ora bisa ngarani lan ora bisa milah. Banjur dipilih lingguh karo nyumut udut. Wadon aran Sriatun sing pancen ayu kuwi terus mesem lan akeh panggodane ing ngarepe Dirun. Sing ajek-ajek lali lan ilang rasa wedine. Bareng wis ketarik esem lan kasulistiane. Jam ing tembok dilirik saklebatan. Wis jam 2 luwih 10 menit. Wengitan saya adem. Mung swara jangkrik sing keprungu ngrenggani lingsir wengi. Ayo Mas, ngasuh dhisik ing kamar.
pangajake wadon mau wiwit ora basa krama maneh. Umbu sing kaping pira dirun kami tenggengen nyawang sulah bawane wadon ing ngarepe sing nganggo sandangan sawet tipis transparan iki. Ati lanange dirun dadi umum. Tangane klis dituntun wadon mau mlebu kamar. Dirun manut tekan jero sentrong lawang enggal ditutup lan dikunci saka jero. Bisa dibadhe wong loro banjur ngambah alam kenikmatan. Dumadaan lampu kamar mak mati. Malih peteng gedhet. Dirun dhewe wis ora melu jalaran dheweke ngematake rasa marem sing tumpuk undung. Gelis keturun mateles mecai alam pangimpen. Ora krasa srengenge esuk wis angu-angu saka waline gunung. Cahyane nerobos rungkute gegodhongan sing ijo royo-royo. Swarane manuk rendak pating cuwen. Mencok pang siji mlumpat pang liyane. Esuk kuwi wong padusunan padha gembruduk budal nyambut gawe menyang sawah lan pamegalan. Dadak lagune wong-wong mau kandhet nemoni wong turu mlungker karo awake udo mlejet ana ing pasuketan. Enggal digugah terus mulet-mulet bareng sadar enggar melayu jerangkang. Amarga ngerti yen dheweke wudo ora nganggo sandangan. Sampeyan niku pundi daleme, Mas? Pitakon salah sijine warga. Sing ditakoni ora mangsuli. Tolah-toleh kaya wong bingung. Sampeyan badhe teng pundi? Kok Kulo badhe teng ringin kembar. Ringin kembar. Saenget kulo desa ringin kembar niku mboten wonten. Sing wonten niku nggih sendang ringin kembar niki. Dirun delongo. Nanging wong dan itu kula boncengaken penumpang estri terose griyane nggih ringin kembar. Dirun nyoba yakinake wong-wong ing ngarepe. Wong padesan sing ndomblong. Malah saenget kula niku kula wong dalu malah ngertos wonten omah magro-magro. Kulo diajak mlebet lan disuguhi maneka panganan. Wah, asae kulo boten wonten to, Mas. Tiyang estri sing namine sinten wau? Sriatun. Sriatun iki boten wonten. Riyen niku nggih wonten. Namine Sriatun. Nanging tiyange niku pun tilar kula.
kelelep ten sendang ringin kembar mriku. Wah, jenengan tasih selamat, Mas. Tiyang istri sing sampean boncengaken niku mbok menawi bangsane lelembut sing mau reksa sendang ringin kembar mriku. Amargi sawetara taun kepengker malah wonten yang kalih ngertos-ngertos kincingnya pun pecah. Ceritanya pawongan di ngarepe awet katerangan lara-larai sendang ringin kembar. Srengenge wis saya dhuwur lan wiwit manasi kulit. Dirun tenger-tenger rampung krungu ceritane wong-wong ing padesan. Bareng digadhuk-gadhukake apa sing mentas dialami maupun dheweke sing kelingan umpama suguhan mau bengi kae dipangan mesti esuk iki wis dadi layatan wong akeh. Duit 30.000 sing mau bengi dineke wong wadon iku isih disimpen permati. Disimpen ora bakal dibelanjake. Lan sabare kuwi anggone ngojek dirun ing dina-dina candhake kan saya akeh pelanggan. Kapatan ing Kolowati Mekarsari nomor 3 kali November 1996. Nuwun.